Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wonten malih tembang pocong bab corona. Bapak pocong amung gembung tanpa irung sekamuka kewan ngoni-ngone priyantun Wuhan nanging saiki si pocong lajeng ngajrihi. Bapak pocong amung gembung tanpa irung sekamuka kewan ngoni-ngone priyantun Wuhan nanging saiki si pocong lajeng ngajrihi. Bapak pocong amung gembung tanpa irung sekamuka kewan ngoni-ngone priyantun Wuhan nanging saiki si pocong lajeng ngajrihi. Terima kasih.